Ustaz Ditoikoi juga dapat pahala, yang mendengarkan pun juga mendapatkan pahala. Bahkan seneng tok ae, seneng tok kowe budak ya senajan karo ngantuk apa-apa itu seneng. Senajan karo cerita di belakang ibu-ibu penting seneng dengan cerita gak apa-apa, penting seneng yo pahala ya. Maka itu semangatlah untuk belajar, yang kita masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak sekalian, untuk lebih lanjutnya kajian pada malam hari ini yaitu halaman 299. Rasulullah bersabda begini, tidaklah Rasul ditanyakan begini jawabannya, al-mujtahiduna bi dzikrillahi wa tu'adzikru anhum awzarahum bahwa Rasul al-qiyamata khifafan. Al-mujtahiduna utawi wong kang padha sungguh-sungguh tenan, wong kang padha tenanan, olehnya apa tenanan bidzikrillahi, oleh zikir marang Gusti Allah. Wong sing tenanan zikir pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa manfaat faedahnya? Wa doa, monggo bakal hapus atau menghapus opo al-zikru, zikir tersebut, anhum saking al-mujtahidun, menghapus apa? Auzarohum, dosa-dosane wong sing tenanan oleh zikir. Jadi kalau jenengan Pak diatur zikir, selalu ingat pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir yang berupa bacaan itu adalah banyak sekali. Tasbih, la ilaha illallah, kalimat tauhid, sholawat, istighfar dan lain sebagainya. Itu dengan kantong milik pun dikron kafiron sauke-uke lain zikir. Biar awake dhewe resik saka dosa. Nah wis resik saka dosa, sampeyan para rodu awake dhewe kembali semua al-kiamati dalam hari kiamat kelak khifafan, wis enteng orang nggawa dosa. Jadi murid nang ngarepe Gusti Allah, sowan nang ngarepe Gusti Allah, awake dhewe wis enteng ora nggawa dosa, ora kabutan dosa. Sing cilaka ki awake dhewe Pak, mati dosane cek ra karu-karuan. Dan ini sing cilaka. Oleh karena itu alhamdulillah pada malam hari ini kita semua masih diberi kesempatan Allah untuk belajar bersama. Kepada Ustaz Ali untuk melanjutkan, semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Para rawuh sami seduwaten ingkang minulya, Bapak Ketua Umum beserta jajaran pengurus seduwaten, Pak Yai beserta Ustadz dan Ustadzah yang hadir, Mbah Jali beserta para tokoh seduwanten, para bini sepuh yang hadir. Puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Monggo sareng-sareng dipunaturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wonten pada malam hari ini diparingi kesempatan ngaos sareng-sareng malih, diberikan kesempatan belajar bersama lagi, diberikan kesempatan untuk silaturahmi lagi. Nah ini ku Masya Allah satu nikmat ingkang luar biasa. Kalau ingin niku kula membaca salah setunggalipun kitab yes boy ngoten mawon, intine makolahipun ulama itu man laisa lahu wirdun
falaisa lahu waridun. Manutawi sapa wonge iku laisa ora duwe lahu keduwene siman apa wiridun wirid. Laisa mongko mesti ora duwe sapa man lahu keduwene siman iku wau apa waridun warid. Warid niku wahyu, solusi. Maka sebenarnya kalau kita tanya solusi dalam kehidupan niku terletak pada wirid. Nah, aurat wirid wiridun. Nah, sekarang ada pertanyaan, maksud dari kandungan wirid niku napa? Rutinitas. Rutinitas sing sae. Jadi rutinitas yang baik itu akan mendatangkan warid. Nah, rutinitas baik kita sudah banyak, termasuk sunnah-sunnah yang di mata lek ngomong sunnah berarti perilaku kan. Kita punya perilaku napa lek sing ustad-ustadzah, ada yang ngaji sore, ada yang ngaji malam, ada yang ngaji sore dan malam. Niku wiridan. Sing malam Jumatan niku berarti wirid mingguane niku hari Jumat. Terus ada lagi mungkin Jumat legi nggih, Jumat manis niku istighosahan niku nggih wiridan. Selain istighosah itu mengandung wirid, praktek istighosahnya itu juga termasuk bagian dari wirid. Kita juga punya wirid tahunan, dek wingi nembe wirid tahunan. Setiap tahun boleh dibilang menghatamkan lari-lari santri. Kita mau wisuda santri ini nggih wiridan, wirid tahunan. Mana sebaik-baik orang niku gak ada wirid, ora kur wirid yo jokur sak. Yo kan ngoten niku. Paribasan kan sholat tasbih itu setidaknya kalau seumur hidup itu pernah sholat tasbih pisan. Ngoten. Lek dibalik lho iki. Ate ewan dene longgar kan ngoten. Ewan dene longgar lek bisa ya setiap tahun pisan. Ewan dene longgar lek saged nggih setiap bulan sepindah. Ewan dene longgar lek saged nggih seminggu sepindah. Ewan dene longgar lek saged nggih saben dinten nglakoni tasbih. Kula itu curah kates sampai sedane Mbah Yai almarhum. Niku mboten nate dalu niku mboten tasbihan. Saeling kula. 4 tahun lek kula iki bolos bolak-balik. Jadi lek Mbah Yai niku mboten nate sampai isin dhewe. Cung tasbihan cung ngoten niku lek beto kadang kletok lek mboten nonton beto tasbih niku diantem-antem apa dikeprek-keprek teng pupune niku keng daleme dugi masjid. Prek cung tasbihan cung. Insyaallah. Ini nggih wirid perilaku baik. Nah, satu kesyukuran banget nggih Jawa nggih apapun kita malam Senin ini duwe wiridan ngeten iki ngaji ihya nggih senajan namung ringkesane dan dari ringkasannya itu kita ringkas lagi niku satu kesyukuran banget perlu disyukuri. Lelek disyukuri niku mungkin malih blong warid enten sing kecoba gerah nggih awake bisa jadi keluarganya kata sing dikirimi Fatihah kali Pak Yai wau. Mungkin diantara kita ada keluarganya yang nandang gerah sehingga geraknya tidak bisa lancar, tidak seperti biasanya. Mungkin ada yang terbelenggu dengan ekonominya, terganggu dengan mungkin ya ekonomi ini mboten ganggu, anak-anaknya mboten ganggu, keluarganya mboten ganggu, pikirannya dewi ganggu genter. Sing penting duwe wirid niku warite mesti metu. Selesai masalah. Temune teng dalan niku wau. Nggih kados Sayyidah sinten? Sayyidah Hajar. Nggih pepek to. Duwe bayi, duwe bojo Nabi, lek bojone jenengan ditinggal ning teng alas aja meneh kok ditinggal teng alas. Ora dikai sarapane wis jan sungune metu. Nah niku Sayyidah Hajar niku mbeto Ismail bayi ditilar wonten tengah ora-ora. Rabbi inni askantu min wadi bi wadin ghairi dzi zar'in. Wonten niku ayate ditilar lho nggih. Mboten disangoni napa-napa. Ya ditilar tengah alas dik golek godhong dipangan enak. Neng tengah ora-ora nggih piye lak dahan. Toya mboten nggih. Lah isine namung watu kali krikil. Nah, masya Allah. Akhirnya nggih ndadah wirid. Wirite napa? Ya, sofa marwah. Kadang-kadang jenengan mboten panggih teng pengajian, mboten panggih solusine. Kadang-kadang jenengan teng dalem ya pepek wis jen, pepek sak pepek niku mboten panggih.
Kadang budal teng masjid niku nggih pepek dugi masjid dereng panggih. Tapi selama panjenengan tetap nyekeli wirid, nyekeli barang-barang sing sae, mengke bisa jadi di tengah perjalanan niku nggih muncul. Niki guyon nggih, kula cerita. Panitia itu lek pengen napa? Iya niki wae rada gaya lho, malah enten templeane. Niki yang bikin wacana nggih enten dari jamaah niku datang. Wes pokoknya lungguh yang tengah arep dhewe terus kemudian wacanane wis ruwono. Nggih dilalah kali Gusti Allah ternyata solusine mboten teng mriku. Tiba-tiba rencange Pak Tholib dugi mriki. Terus ngaji. Lagi pertemuan kedua dan ketiga terus beto alat. Yes disyukuri rakyat nang wis ora melu ngekhairi tek kan melu nganggo, melu nikmati. Orang rawat Pak Doi mboten kesel kan. Ora melu ngrawat, ora melu ngecas, ora melu bayar kan. Iso menikmati ngeten iki. Ngoten niku lho pangeran ya Allah. Siti Hajar niku mboten geruk terus metu banyu ini kan mboten. Yukur mloya-mlayu jebule Said Ismail Kanjeng Nabi Ismail niku kur ya kerencal ndelalah kersane ngalah nggih niku wow, masyaallah. Solusi niku maneh memang warid niku maneh. Makane rizki itu min haitsu la yahtasib. Nggih. Rizkine wong takwa niku min haitsu la yahtasib. Nyapa kok iso min haitsu la yahtasib? Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Kadang-kadang jenengan tindak teng peken, duwe pabrik teng griya, duwe usaha napa mawon niku ndadekne utang, ndadekne masalah. Hak niku sadian malah dadi masalah. Itu termasuk kula nggih pernah ngalami. Duwe usaha napa ketoke usaha niki sae dadi masalah. Kathah sing ngoten niku. Dilalah wayahe rabi, ngragati nggih rabi, nggih enten. Dalane kadang mboten dugi peken, dalane niku wis mbuh dalane pundi. Wayahe ndamel griya, nggih dilalah enten. Dalane niku mboten jenengan kerja niku mboten, kerja niku wiridane jenengan. Ya termasuk kados jenengan sing wiridane sing wirid-wirid hak. Damel wirid ngangge asma zat, asma sifat, kalimah thayyibah dan sebagainya. Sing gelem zikir kan atine anteng. Lho kadang-kadang wanci zikir ini malah ra karo-karuan. Sing diamuk bojo, diamuk anak, diamuk tangga, diamuk kanca. Ngoten niku. Niku cobane. Tapi lek jenengan pecot napa istilahnya dicepot niku zikire malah kacau. Zikire diterusne. Lah mengke warite dugi. Kadang-kadang niku solusi. Wah, Pak wong kur wiridan ae gek rezekine kok ngendi? Wes esuk-esuk koncone wis budal nyekeli ngene jek wiridan. Lek turu kula mboten mendukung lho ya. Jadi lek sik wiridan niku sik kula dukung, lek sik esuk wae turu ae lah niku wis tidak mendukung. Nah, masalah ya. Siram cedek bojone niku nggih. Masyaallah. Ini jadi faman laisa lahu wirdun falaisa lahu waridun. Sing mboten gadah rutinitas sae. Wis to, ora bermajelis kok kon enek koncone, mboten enten berarti. Ora kok terus ngoten niku ke istilahnya apa namanya ya? Hukum karma. Ini kaduan mikir sampeyan. Nggih. Orang duwe wirid niku namung niku. Ngawur wong niku ya meskipun kita kemarin belajar wis ngoten niku. Pun kedawan-dawan nggih, wis apa-apa. Penting tapi memang babakane wiridan nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Shalawat lan salam mugi-mugi tetep kunjuk katur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun dawuh dipun terkib kalih Pak Yai wau nggih niku wau sabaqal mufarridun. Lek dalam riwayat yang lain niku sabaqal mufradun. Sabaqo ison dingini akan membalap menyalip al mufarridun al mufradun wong sing gelem dhewe. Nah, kira dek wingi kita membahas lahirnya Imam Ghazali, nggih. Kita ingat-ingat sedikit nggih. Lahirnya Imam Ghazali adalah solusi dari dua kubu. Kubu napa? Kubu fuqaha, ngoten mawon nggih, fuqaha
dan sufiyah. Niki lek mboten enten sing napa, sing mboten enten sing menyatukan nggih repot. Ulama kalih umaro niku tetap ada, harus pemersatunya ada. Lek mboten enten pemersatune nggih mboten kersa kan ngoten niku. Jadi ya anggap saja khidmah kita di malam Senin ini menyatukan ngoten. Jadi tugas kita ini di malam Senin khidmahnya, pengabdiannya adalah menyatukan. Di mana jamaah kita ini berlatar belakang nggih ustadz-ustadzah nggih latar belakang pendidikannya benten-benten, daerahnya juga masing-masing, kiai ini nggih benten-benten, otomatis memiliki perilaku atau wirid yang berbeda-beda nggih. Jadi niki mau lahirnya Imam Ghazali itu adalah solusi dari dua kubu, dari kubu fuqaha dan sufiyah yang kemarin ribut. Kita sudah membahas toh tentang mriki nggih niku lho, perpecahan di tahun 470 Hijriah sampai 490 Hijriah niki parah-parahe perpecahan antara fuqaha kali sufiyah. Sing fuqaha niku ilang adile mburi dhewe, sing sufi ora gelem mudhun. Ngoten. Dadi sing sitok kur ngangge strategi tok, sing sitok ngangge wahyu tok. Lelek duwe wahyu mboten di strategi nim, artinya tidak diifsak, tidak disampaikan kepada umat is dewe kan ngoten nggih. Nah, makanya di sini kali Kanjeng Nabi diaturi sabaqal mufradun ay mufarridun, apa namanya, membalaplah ya, begitu cepatnya bisa menyalip orang-orang yang lain baik fuqaha maupun sufiyah. Siapakah dia? Adalah al mufarridun nggih, al mufradun. Nah niki al mufradun, maknane al mufradun niku yang menyendiri. Makna teks hadise niku alladzina almujtahiduna bi dzikrillah, wong sing nemen-nemeni zikir tenggene Gusti Allah. Al mufradun yang menyendiri niki kula terus mriki al mujtahiduna li dzikrillah wa fi dzikrillah bi dzikrillah. Ngaten nggih. Bi dzikrillahi, wong sing nemen-nemeni piye calane eling kalih pangeran. Makanya kan jalurnya beda-beda. Enek wong niku lek bareng-bareng, artinya ada orang kalau kita ngumpul begini elinge teng pangeran cepet. Enten sing senengane zikir niku rame-rame, makanya kan thariqah niku runono. Enten sing zikire buanter ngoten niku, la ilaha illallah ngoten buanter. Nah niku napa? Gedhog ati sampai ndekne niku teko darajatul ijtihad mujtahid utawi juhdin nggih. Darajatul juhdi. Nemen-nemeni sampai gadhog bener-bener terus eling pangerane. Nah, eneng malih yang dia memilih untuk istilahnya pelan-pelan, lembut dan sebagainya. Tapi sing paling penting jenengan pirsani niki mufradun, terus kuncine teng mriki zikrillah. Niki kan ijtihadnya, niki upayanya di sini. Sehingga jenengan pirsani, artinya setiap orang itu tidak selalu ditakdirkan iso nopo istilahnya tengalas terus utawi di kota terus. Dimanapun kita berada, nggih. Jadi dimanapun berada, niku ciptakan suasana eling pangeran pun nggih, eling pangeran. Mulai sekarang latihan nggih, dados latihan eling pangeran niku Masya Allah. Kalau yang sudah baiat, yang sudah pakai zikir nggih niku carane eling pangeran. Salate mulai dijogo, mulai tindak teng masjid, wirite terus dilakoni. Ojo sampai kodok-kodok, lek kodok-kodok niku mungkin ngebut-ngeboti nggih. Jadi jatah zikirnya itu aja sampai kodok. Barang lek kodok niku biasanya ngejak konco. Ah saiki kodok, sesuk kodok neh. Bolos itu tidak ada bolos 10 kali, itu tidak ada kalau tidak ada bolos 1 kali. Nggih. Hadis Kanjeng Nabi itu sesungguhnya bohong itu akan menuntut bohong berikutnya. Tidak ada bohong kedua kali kecuali ada kebohongan yang pertama. Nggih. Jadi pelan-pelan di situ. Artinya
bener-bener awake dhewe aja sampai kepleset. Piye carane abote kaya ngopo tetap dilakoni. Wiridan itu tetap dilakoni. Ya, pun kula baleni, dimanapun berada ciptakan suasana saged eling dateng pangeran. Ya, bagaimanapun caranya termasuk berpakaian. Lalek seumpami agemane jenengan nyun mapunten nggih lek masalah pakaian kula bebas. Lek pakaiane jenengan seumpami lamun to ngangge kaos ketat nyetrit gek ndadekne kemlinti ora sah dienggo. Topine gilap mereke napa ngoten ora sah dienggo. Wis to mlekutuk-mlekutuk ritek songkok-songkok rego 35.000 dienggo, penak-penak. Nggih. Saestu. Ku sampai sing rupane abang ireng malah sing abang malah ireng, ireng malah abang. Niku lek ndadekne jenengan iso eling pangeran niku berarti jenengan niku menyendiri sing paham jenengan, ngoten nggih, sing paham jenengan tapi niki ngiring eling pangeran. Ya lek saged niku nggih keren dalam artian ya seperti Ustadz kita, Ustadz Nurul tuh, nah, pakai baju yang keren, wonge mlipis, ngoten lho. Ya. Lebih ya lho. Kula iki kadang nggih nun sewu jenenge istiqomah kan anu to, Mbah. Komate kari dhewe to? Iya. Lah nggih dhisik napa? Pak Nurul sih. Lah beliau itu adane istiqomah cek kalah. Artinya coba lihat artinya dingin nggih. Menciptakan suasana iling pangeran niku mahal. Jenengan pirsani lagu-lagu lah nggih. Lagu-lagu lek teng mobil nggih sinten mawon apalagi kita orang Jawa. Orang Jawa itu identik dengan gamelan, identik dengan nuansa apa istilahnya uslub adabi nggih, lagu-lagu yang enak didengar. Langgam nggih. Wis pokoke ngoten niku lah. Nah, pelan-pelan niku lagu-lagune yo kan kita sudah belajar tentang lagu-lagu ndek wingi to. Seneng nggih monggo, tapi mulai alon-alon ditoto. Saya sepuh lho nggih. Nggih kula bareng wis 30 luwe. Lek cara jatahe kur swidak 70 kan wis meh separo. Lek teko semono lek ora. Oh tak watuk ae barang. Ya ngoten pun nggih. Jadi coba kita lihat betul-betul artinya kita semakin sepuh ajenge sowan tenggene pangeran sangune napa niku lho diaturne Pak Yai. Wong ki sing bener-bener zikir duwe wirid bermajelis dan sebagainya lah mangke itu dia memiliki bekal yang banyak nalika sowan tenggene pangeran niku mboten tingak-tinguk nek kula baleni alon-alon nggih dimanapun berada ciptakan suasana jenenge mujahadah niku menciptakan suasana nggih. Sakniki kan agemane kathah to. Ya lek agemane niku kathah sing dadekne jenengan pirsani teng Lemantun niku. Kula iki mboten eman. Lek kula ora oleh cerita tapi enten ageman niku sitok regane 3.000. Nggih 06 3.000. Kula lek nganggo niku nggih masyaallah ndadekne piye ngoten. Ya akhire kula nggo pisan ya penting pas ngaji teng mriku wonten niku kula damel bareng ngoten nggih sing kelilingan numpak tosa niku sing rezekine Mas rezeki tak nglatih. Cerita ngenten iki namung nglatih nggih. Artinya pripun nggih. Lah lek niku mboten dadekne jujur lho nggih. Artinya kalau bareng ngaji ngeten iki gek kula mulih paribasan disebut sebagai ustadznya. Terus kemudian mulih digawani berkat. Terus teko ngomah kula susah. Weh ya Allah. Kula siksa lek ngoten niku. Luwih apik, artinya kita ngaji bareng-bareng ngeten, agemane seragam, artinya seragam ki yo regane yo padha, sangka yo padha, lenggahe padha, kula mulih ki mesem. Nggih, mulih ndelok lare-lare niku tuyuk-tuyuk, bapak, ngoten niku pun demen kula. Mana es krimnya, wis demen kula. Nggih. Nah, niku sing dieling-eling kan ngene niku. Bareng ngoten terus dijak metu dilut napa pripun golekne es krim oleh 5.000 nggih mantuk empun Ustaz nggih. Nah, coba kita lihat seperti itu lho nggih. Hak
ngaji mantuk terus dedek ini tukaran apa malih sing diposisikan seperti saya membawakan materi dihormati terus kemudian tenggriyo niku congkrah beban niku Masya Allah. Berarti sebenarnya jamaah itu cepat maju tapi kula malah mundur. Nah niku lho nggih. Jadi lek mundur iya man-man. Mungkin makanya kan akeh ustadz niku kebuka tengburi. Nggih. Kebuka tengburi niku pripun? Nanti dia akan kebuka kelihatan wah terus ngoten ngetrek di istidrot. Ngotrek bar tekan dhuwur. Jelek nih kali Gusti Allah. Deyel. Wah. Jenengan pirsani banyak ustadz yang di TV. Lek teraing gawe pondok mboten ukur-ukur 14 hektar tumbas tanah tentang Tangerang. Gawe gedung gede-gede. Ceramah ngalor ngidul. Ora tau ngaji. Teng pondok mboten nate ngaji. Kadung digejleng nggih. Masya Allah wis mendempol. Letak pun. Ya Allah. Kita tidak membahas gejleknya, tapi lek kula milih jenengan milih ngoten lho. Kan saya sepuhke kan saya istiqomah kan ngoten nggih. Saya sepuhke saya hikmah, saya bahagia ngoten nggih. Wis ora sah gumun-gumun sing wis ngetrek ngene lagi panganan apa to wong. Wis ngoten-ngoten niku mboten ya ini tadi. Jadi kula bareni dimanapun berada yang paling penting adalah menciptakan suasana eling pangeran. Eling-eling lho nggih. Dimanapun kita berada jenengan niku hakikate niku dhewe mufradun niki fil hakikoh yang menyendiri fil hakikoh. Enten unen-unen ar-rijalu qawwamuna nggih ar-rijalu qawwamuna niki wong lanang niku dadi pemimpin teng ajeng. Wes ndak usah mikir reno-reno lho nggih. Kita ndak usah terus kemudian ada perempuan terus diintimidasi napa pripun artinya direndahkan mboten. Kula niki namung bahas pemimpin. Kapan dadi pemimpin niki kudu duwe sifat mufrad. Sehingga pikirannya itu lebih cepat. Lah lek dawuhe Kanjeng Nabi niku sabaqo. Sabaqal mufradun. Jenengan pirsani teng Quran niku nggih. Gusti Allah niku milih kata cepat niku maknane beda. Ada kata-kata sarwa. Ada kata-kata sabaqo. Ada kata-kata ajala. Niki padha-padha madine. Sing kalih niki mudiha. Sing sitok niki pripun? Madmumah napa ya? Yus pokoknya ngoten niku. Niki tercela, nggih. Kubihalah ngoten mawon. Angel men. Kata ajalah maknane cepet, tapi artinya niku gege. Artinya gege niku buru-buru. Tiang naik mobil sama-sama naik mobil, kecepatan 60 km per jam atau kecepatan 160 km per jam ketika berada di tol. Niku ketoke padha-padha balape, akale mboten mesti sami, Pak. Sama-sama mengajar sebagai ustadz, sama-sama sebagai apa namanya orang kaya, sesama orang kaya itu belum tentu sama. Bisa jadi yang satu niku memang sarung awasarimu ila magfiratin niku nggih, utawi fastabiqul khairat kata-kata sabaqa atau sarungah niki mudiha dipuji krana apa? Cepet. Jenenge wong cepet niku pasti sadar. Sadar nggih duwe ilmu, nggih duwe ikatan. Ikatan dateng sinten? Takwa tenggene Gusti Allah. Ini wong ke cepet. Makanya bocah nom-nom yang dia memiliki kedewasaan lebih, nggih nyuwun pangapunten. Secara tidak langsung kula ki sering krungu nggih. Matur ngoten. Semenjak kula ngaji malam Senin perasaan kedewasaan kula rada keplotot. Saiki malih rada dewasa. Nggih alhamdulillah. Berarti niku kan jenengan duweni niki to. Jenengan memiliki kecepatan wayahe leren pilih ora leren, kemudian terus gelem sadar, terus gelem ngisi ilmu, terus ikatan jenengan kali Gusti Allah saya cedek, mboten krana kula, mboten krana kitabe, mboten krana Imam Ghazali. Tugasnya niku sabaqal mufradun niku jenengan kali Gusti Allah. Ngoten. Ya artinya kalau dihormat sebagai guru ya iya, namanya guru yang menuduhkan oke.
Tapi hakikate yang menjamin wusul tumibo tenggene Gusti Allah namung jenengan niku lho, dhewe mufradun menyendiri pemimpin. Hakikate pemimpin niku dia pasti duwe sifat lebih di mana? Lebih dewasa. Mesti lebih bijak. Mesti lebih berpengalaman, berpengetahuan, pengalaman, mesti. Niki sudah pasti. Lamun toh tidak lebih dewasa, bijak atau pengalaman, dia tidak bisa memimpin. Contohnya, kula palih panjenengan di rumah yang laki-laki niki nggih, nyuwun pangapunten ibu-ibu nggih. Kenapa yang laki-laki niki ditedir laki-laki terus mimpin keluarga? Lek nakale kan kita bicara nakal, kabeh duwe nakal. Lek cerita ngaleman ya sing lanang kabeh duwe ngaleman. Tapi hakikatnya jenengan kok didadekne pemimpin di dalam keluarga, mau ndak mau hakikatnya jenengan niku kalih Gusti Allah dikei beda. Mesti luwih dewasa titik kalih garwane, senajan to garwane bisa jadi dia lebih pendidikannya lebih tinggi, lebih galak, derajatnya lebih dhuwur. Kadang dikandani sak kalimat balikne 2000. Jenengan lebih bijak, dibuktikan apa? Sampai hari ini bisa mendampingi bapak-bapak nggih. Nah, gitu harus disadari nih. Yang ketiga niki gadah pengalaman. Itu diselek sapa ngerti pacarane rodok katek dadi ngatasi niki gampang. Nah, sik rewel sing dek ini kan kadang ngoten. Nggih. Nah, seperti itu. Jadi pelan-pelan nggih, pelan-pelan. Artinya kula membahas seperti ini pripun. Niku lho sing dadekne nyapo garwane jenengan niku kadang protes kali jenengan. Lamun garwane jenengan protes kali jenengan, lari-lari protes kali jenengan, trae nggih anak, trae niku makmum. Ngoten. Kula ijene ora arep ngomong ngoten. Sehingga kita yang sebagai imam, apalagi yang ustadz, apalagi Pak Yai yang memiliki makmum yang banyak, ketua umum yang memiliki makmum yang banyak, kalau diprotes kan ilek ngomong teori repot, tapi hakikate kali Gusti Allah niku jenengan itu memang wis luweh tuwek gitu loh. Dan kecerdasannya beda, pandangannya juga beda, bijaksananya juga beda, sehingga lamun to makmume mobat mabit, bojone mobat mabit niku manusiawi. Jenengan pirsani Isra wal Mi'raj, jenengan kita nggih Al-Bukhari. Nggih, Imam Bukhari. Hadis Imam Bukhari. Sayyidah Aisyah. Niki nggih masyaallah, kritis nggih pinter. Tanglet kalih Kanjeng Nabi. Hal ra'aita rabbak ya Rasulullah. Ini teng hadis. Napa jenengan pirsa Gusti Allah Kanjeng Nabi pas nalika Mi'raj? Abu Bakar loh, bapaknya Aisyah niku ki mboten teko. Aku tadi malam di Mi'raj kan momennya Isra Mi'raj. Abu Bakar disebut Abu Bakar napa? Laqad amantu bika ya Nabi Allah. Aku iman karo sampean Kanjeng Nabi. Ngoten tok. Ndelalah anak ini kuwi, masyaallah. Sampean tenan lah Kanjeng Nabi dhisik niku apa cethuk pangeran. Niku ngoten lek tekoke. Bojone niki garwane Kanjeng Nabi niki sing paling ayu, paling pinter niki nom dhewe. Tanglete ngoten. Makane garwane Kanjeng Nabi sing paling nyoba niku nggih niki. Ndek bojo ayu aja nemen-nemen bangga. Nyoba. Kok. Nomor loro apa meneh pinter, wis ayu pinter pisan, Lenger. Hal ra'aita rabbak ya Rasulullah. Apa tenan sampean niku pirsa kali Gusti Allah? Kanjeng Nabi niku kalih muttaqian lenggah terus dawuh. Nurun ala nur, ngoten. Nurun ala nur, ana cahaya di atas cahaya. Lek maknani Aisyah berarti ra cetuk. Ya ngoten. Makanya mazhab yang mengingkari Kanjeng Nabi niku saged pirsa kali Gusti Allah adep-adepan dalam artian nggawa jasad, nggawa ruh niku mazhab Sayyidah Aisyah. Teng Bukhari. Wah, ya Allah.
Mangane ojo rabi kuduan niku. Tenanan. Riyen kan sudah kita bahas toh dalam Rubungul Adat, nikah niku kan lek wis bar zamane Imam Ghazali 400 Hijriah niku kan pun kata ulama mboten purun rabi toh. Makanya mboten sah rabi. Wis kadung ya piye. Karena repot. Pun niki guyonane ngoten. Makanya kalau sudah paham ada resiko-resiko seperti ini, bukan berarti terus minder, terus ganti niku mboten, terus sadar niki lho nggih. Sadar dingilmuni, terus membangun ikatan kedekatan kali Gusti Allah, menciptakan suasana, terus cepet nggih, cepet ngeparek tenggene Gusti Allah. Bisa jadi kita punya pasangan hidup kadang-kadang lek dijak ngobrol mboten connect. Bisa jadi ndelok anak-anak karepe iki manut kon dilalah yo rewel dan sebagainya. Bisa jadi di napa celak kalih tiang sepah, celak kalih sederek dan sebagainya, pengennya kita baik-baik saja, ternyata tidak. Ya Masya Allah. Apalagi coba niku sing paling abot manggon wonten panggone pemimpin. Makane sing apik-apik niku kan wansur wuzaro ana kan ngoten niku nggih. Joh Gusti Allah jenengan tulungi pemimpin-pemimpin kami. Kenapa ini? Karena pemimpin niku abot. Selain kula kalih panjenengan niki dadi umat nggih nyoba, di dalam keluarganya niku nggih dicoba. Masya Allah. Ini persane Kanjeng Nabi niki. Ayatul Ifki nggih. Masih ingat Ayatul Ifki? Sayyidah Aisyah digonceng cowok yang lain. Piye? Ayo tahu krungu napa dereng? Nah, nggih mengke kapan-kapan lek mpun wancine kula bahas teng mriku nggih. Jadi Masya Allah nggih. Jadi kita sudah selesai dalam materi kita pada malam hari ini. Orang yang menyendiri, hakikat menyendiri niku kok ora kok terus dhewe teng alas niku mboten, tetap campur. Tapi sadar bahwa hubungan kita dengan Gusti Allah niku paling penting. Enten sanepan lagi lah. Jenengan pirsa layang-layang Pak. Nggih. Layang-layang saya lek ritak apa-apa. Nggih. Layang-layang niku iso mumbul dhuwur dadi pemimpin niku bisa bagus, manfaatnya banyak niku lek gelem melawan angin. Makanya kadang-kadang akeh sing mboten setuju, sing protes dan sebagainya, karena memang dia mau naik dan melawan angin. Tapi layang-layang niku duwe tali goci niku. Terus mengandap niki benang niku lho, hablum minallah, niki duwe tali datang Gusti Allah, tali ini Gusti Allah. Sing penting jenengan nggih mufradun dhewe pemimpin dia harus menyendiri. Hakikatnya menyendiri ku ora terus teng pucuk alas mboten awor kalih menungso, tapi menyendiri jenengan niku celak kalih Gusti Allah. Kula wolak-walik ngoten niku pun nggih. Lek mpun ngoten bojo mboten saged nglarani, keluarga mboten saged nglarani, jamaah mboten saged nglarani, siapapun mboten saged nglarani. Lek pun mboten saged nglarani, muncul tresno, muncul mahabbah, muncul rahmat saking jeroning atine panjenengan. Wallahu a'lam bishawab.